Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi, bosku, dengan channel saya, Info Sapi 01. Ini kali ini kita review, suwi gak dolan nggone Mas Bidin, melihat sapinya yang beli 8 juta. Wis enek kayak, wis enek pirang wulan yang gini? 4 wulan riyen. 4 wulan wisan. 4 wulanan. Jul. Ini, bos, beli dulu kecil, jantan, jenisnya limusin cross, ada cross metalnya, sekitar 3 bulan 4 bulan. Ini sudah ada apa itu, pertumbuhan bagus. Itu dulu waktu datang ada di video saya, barangnya kecil. Nah, ya namanya jantan seharga 8 juta ya, yang jelas kalau sapi jenis-jenis limusin ya kecil, belum begitu besar. Tapi di sini memang makanannya itu di full makan rumput, pokoknya los, gak tahu prei mangannya seperti ini sampai turah-turah. Masalahnya cuma satu, jadi rada anyih-anyih. Ini cara loro juga anyih-anyih ya. Nah, ini untuk obat nyamuk, kayak obat nyamuk barang ini diangi, bos. Obat nyamuk orang Jawa itu ya seperti ini, tapi tidak diang es. Anteng. Anteng es, karek mongan mangan. Nah, ini dikasih diang untuk mencegah nyamuk dan lalatnya. Nah, itu, bos, barangnya wis lumayan, bokongnya wis mulai tambah kandel. Kalau dengan waktu datangnya beda jauh. Nanti kalau ada yang penasaran tekone koyo opo, bisa itu lihat, cek videonya di video saya dulu waktu datang pernah saya video. Yang jelas sapi beli 8 juta kalau jantan pokoknya ya wis cuwilik. Ini sudah lumayan, bos, mangane los, makan los, dikei suket campur-campur pegak panggang panggang, gak nyombor. Ya. Ternyata juga tanpa combor. Tak duit. Iya. Ya timbangane ki nyombor sapi, ini ki nyombor wong ya. Ya toh. Oh, bah. Iki cara loro nu malah jane banter mangane. Heeh, ya pasti ora bengkang-bengkang. Nah iya sak. Lho, sampai turah-turah lho. Sukete. Mate ditambahi sitok neh iki wateran. Nah, iya ngomongnya. Nah, ayo. Terlalu enteng kalau cuma satu sapi. Ini untuk air minumnya. Air minum seperti ini, air putih. Es anteng sapi ini didiangi. Banyak anu, kalau musim penghujan seperti ini tuh banyak lalat dan apa, nyamuk, bosku. Jadi kalau tidak dikasih diang itu ya sapinya kurang anteng. Jadi ya terlalu gerak terus. Itu nanti untuk gemuk tuh sulit kalau sapi seperti itu lah. Makanya dibuatkan diang seperti ini. Wes anteng. Ki cara didol wis badhe gak ya? Heeh, kuwi 13 barang ya. Ah. Tenan nih. Ngomong ya. Oh, ini tafsiran Kang Bidi nih kalau sekarang wis pokoknya 10 nyandur eh. Iya. Wah, wis badi, berarti badi ini ya gelis lek tanpa combor ya. Wah, diange persediaannya kayak ngono. Itu buat diang, bos. Nah, kalau orang desa itu ngopeni sapi ya seperti ini. Ala kadarnya, yang penting dikasih rumput, makannya tidak telat, minum tidak telat, sambil dibuatkan diang. Tapi dengan cara seperti ini ternyata juga sudah beruntung. Tafsirannya Kang Bidin ya pokoknya di atas 10 juta wisane. Nanti bosku bisa komen-komen kira-kira nih harganya nyampe apa ndak 10 sampai 11 juta. Nah, barangnya seperti ini. Dulu waktu beli kecil harganya 8 juta. Kalau yang sama yang dulu memang beda jauh, Bos. Wis lemu. Cuman memang kelemahannya sapi ini kepalanya itu terlalu panjang, jadi gak patek porem. Kene aja diombeni no apa? Wah, wis ngombe. Oh, ngombe. Wah, koneh. Mangane yang ngono ae. Ayo cara lurun malah ganas ya. Heeh. Lanter makane. Ya walaupun buat samben sambil kerja, habis kerja cari rumput paling sak tomblok kurang apa gak iki? Kurang. Kurang. Oh, kita ya. Ternyata tiap hari itu dua tomblok ini, Bosku, ternyata makannya tuh nggak sedikit ternyata. Tapi ya memang satu sapi, jadi jelas turah. Kalau dikasih satu itu kurang, kalau dikasih dua itu masih sisa. Tapi yang jelas tiap hari itu jatah untuk makannya dua tomblok. Ayo, Cok. Ki apa suket sing mes-mesan kuwi? Suket kono kuwi ya. Iya. Beh, oleh lahan. Kono lho ben ketok karo makan iki. Wah, ini. Wis batin. Eh, tapi gak didol. Gak, diae kok. Malah golek tambah iki. Heeh. Cara nek wong kei tambahan piye? Gelem? Ya biar tuku. Wow, ternyata adiknya mau beli sendiri, Bos. Nanti tak kira mau kalau ada yang mau nitip. Ternyata pokoknya kekuatannya pokoknya loro ya. Soalnya cambilan, Tapi Bos. kerja, eh. Bekerja berat itu. Tiap pagi itu sampai jam berapa? Jam 2 awan. Sampai jam 2 siang itu ngelepo. Penggawean ngelepo, penggawean abot, spesialis untuk anu Kang Bidin ini lepo ala Malaysia nane. Ya, Lu neng Malaysia berapa tahun ya? Itu. 7 tahun di Malaysia menjadi spesialis lepo. Jadi cara tukang memang tukang lepo tok. Kalau untuk maksudnya tukang bangunan, tapi yang spesialis lepo. Tidak untuk apa tuh, noto boto ndak. Nanti kalau ada teman-teman mau kon nglepak nih omahe, pengen terus cara nglepo Malaysia, nanti bisa chat di kolom komentar nih Mas Bidin. Kalau lingkup Ngronggot terus Watu Dandang, Prambon masih ngatasinya. Tapi lek waduh gak san. Wes, ya. Nah, ini saya kira mau ada yang mau nambah satu gitu, mungkin bosku, ternyata mau dibelikan adiknya, bosku. Jadi ini nanti tetap jadi dua ekor. Yang jelas ini dengan modal 8 juta wis badi kata Mas Bidin. Badi ini mosok cok wis payu lek 10. Iki punjul iki. Punjul. Punjul. Ah, iki cara malah kowe awakmu cara ngopeni jenis-jenis semua apik malah sangar jane ya. Tapi aku pengen ket biyen. Seneng biasa ngene. Wah, seneng biasa. Ternyata seneng sing biasa, Bos, jadi ini, Bos. Ya. Jadi pada gak pada seneng sapi sing larang-larangnya. Heeh. Sing penting tukaran sapi murah malah gelis badi. Iya. Kalau belinya itu sudah mahal, golek badi angel. Wah, kuwi kuwi kok. Nah, ya, prinsipnya seperti itu, Bos. Jadi kalau mencarikan Kang Bidi ini pokoknya ya wis iso jero wangkong malah kuru pol ngono iso ya. Iya, wes. Oh. Kene kok jadi. Iya, ini memang bengkel sapi. Kang Bidi ini memang bengkel sapi alami, Bos. Tapi maksudnya ndak dikasih combor apa tidak ya apa ndak. Memang alami. Pokoknya ya rumput wis jelas terjamin ya kene ya. Iya. Sampai turah-turah. Makanya walaupun ala kadarnya tapi ya bangga lemu ngene iki. Tapi gung tau ngopeni wedok. Pisan ya. Pisan wis tau. Dadi apa gak? Wah, kok majer ya. Oh, majer. Lemu tok. Berarti anu ndak jodoh gung. Karo ngopeni. 8 ya pisan. Oh, berarti seneng kamu ngene iki, pejantan ngene iki ya. Lanang pokoknya. Ngopeni wedokan dilalah majer lho, wemu ya malah gandang bati ya. Kayak 10 jadi payu piro kae? Payu 18. Tukonan 10 wedok payu 18. Wes boleh cara lanang malah payune. Ya 20 munggah. Nah, itu loh, Bos. Tapi ternyata memang senang dia anu di penggemukan, fattening. Soalnya kalau di breeding kayaknya gak cocok. Wis ngawekne ping 8 barang kok gak meteng eh. Terus habis itu dua sapi yang kemarin beli rata-rata 10 juta, lakunya rata-rata 18 kayak ya. Dua sapi, jadi keuntungan satu sapi itu. Sekitar 8 jutaan, 8 juta sampai 9 juta. Lah, ini mulai lagi beli sekitar 3 bulan, 4 bulan 8 juta, yang sekarang prediksi Mas Bidi ini sudah laku kalau 10 juta, 11 12 ya. Nah, ini, Bos. Jadi keuntungannya itu mosok cok sawulan berarti 1 juta. Alah, saya tawon blantik lek payu. Wah, optimis tenan berarti. Lho, barat dulu. Wah, ini mau hujan, Bosku. Nah, ini, Bos. Anginnya datang terlalu kencang, ini saya tutup sekian dulu. Mudah-mudahan ada manfaat dan gunanya. Hanya satu sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.